Emang misteri nomor gayangan di kesempatan sore hari ini. Adapun mungkin bagi ditempati dengan para sosok pemain di kesempatan sore hari ini. Di antaranya ada Bung Cece, Mas Gepong, Mas Blokok, dan kawan-kawan. Istri Gunung Bergayaga di kesempatan sore ibu Anda pun akan ditempati dengan para sosok lewak yang cukup handal, dan Anda pun akan dikocok perutnya bersama lawak kondang, yaitu Bung Lawer Alti Prima. Babung wis ana ning sedhuring kota, wis siap-siap barange wis ana. Awas. Saiki wa Babung arep molah nyun agung pangapunten. Mbok bilih sing seguru lan sewu seprofesi kalian wa Babung nyuhun agung pangapunten ya no. Wa Babung iku kudu bae adiguna rasa dheweke tak pintere dudu ya no. Iki cuma sekedar kanggo ngehibur ning kabeh para penonton. Awas yang buat, sampai yang buat.
Nggih, pun kula wabah pun gawa kotak kunku iki dudu sembarang kotak kunku. Iki kotak ajaib. Anapane anapane? Senajana bentuk kuwi biasa, Kosong ya kosong. iki gede manfaate, gede kasihate. Iya. Lah isine mau lah isine kosong kosong. Ayo kosong iki ya durung ana isine. Iya. Kok hotel kenok mulutnya kumat kami gua bapu matane mendelik mencorok. Pertandane dhewek akan arep ngetokake salah sawijining mantra. Arep jampi. Iya lho kok. Kok dikit jampi nek kepriwe? Iya, hong wilain. Wek, bilak kata. Wek, bilak kata. Wek, bilak kata. Yo. Ana beli. Ana beli je. Yo iya ning ana. Ana wae. Gak kita. Iya, ayo adik-adik sengaja ning tempat panggonan iki wabah pun arep bagi-bagi hadiah khususnya kanggo adik-adik kabeh. Ayo. Yo. Jare wabah pun ke wong semene mawon pasti mau kebagian kabeh. Go. Iku sulap no. Sulap tek selap-selip tek bolak-balik ngadadiaken salah sawijining panganan. Oke, arep tek buka maning kotake iki. Deleng-deleng no. Oh, kosong ya. Langkai sini ya. Durungan apa-apa niku ya. Awas iki sulap. Awas. Lamun delengaken sulap. Sekabeh para penonton makane aja ketip-ketip. Delengaken bae mendelik bae. Iya. Oh, sawise dibuka sajian tak tutup arep pai mantra, arep pai jampi. Hong wilahe. Wek, bilak kata. Wek, bilak kata. Wek, bilak kata. Alah masih kosong waktu. Berarti wabah pun iki kesalahan jampine, kesalahan mantrane, dasare mah lagi bengi ora wirid. Go. Iya, go. Barangnya mau kono go. Oh arep tek jajal maning, arep tek pindo. Ge, setan tempe, setan goreng-goreng. Mancing mlebu ani sajore ning kotak. Esenane jamur. Wek, bilak kata. Wek, bilak kata. Wek, bilak kata. Ya, go. Ya eling dene wis tek jampeni. Eling dene wis tek pai mantra. Go, saiki ayo. Sampai sing pengen di lumayan kopi kapal api. Ayo, iya. Go. Iku sulap. Awas. Sepisan maning lamun delengaken sulap kang klawer ngene gak kang klawer. Rewangi ngomong Apa mani nyompe nembang? lah iya sirah kebang ya iya. Oh iya. Lagu nek lagi abang ya. Sirah ini gawa-gawa apa? Gawa obat kuat tak? Obat kuat. Iya senyong itu kong obat. Wah. Oh awas ki. Hong wilahe. Encang gawer. Sirah jampenane gawerah. Gentenan kita ebel. Banyak si jampe nih ya wis saya. Oh iya. Belak kata. Iya. Belak kata. Iya. Belak kata. Si sirah ku pada boy. Jampine ku. Ayo wong seguru senu ya kudu pada. Ay konon jadi. Nang apa mani? Wah, jane kan go metu jamburi yo. Ayo adik-adik aja sini sih. Ora usah wira. Ayo cari wabahku ke wong semene mah. Wah, pasti mau kebagian kabeh. Go, ayo. So. Klambi terus senang lengah. Iya. Suwe-suwe magaring dewe. Adingan nasi tinggal ngado kang made. Suwe-suwe mari dewe. Ya. 2000 jatah. Kang Klawer ya juaranya sampai Lele. Sambil lama pati
para maning Wong kene dudu wong kene yen balik mah kulane melu aja ora ana ongkos dewek balik wae anti Sati membalik wis balik Sati mangan la dadi aja ilaha illallah Iya. buru-buru temen buat saya belak kata belak kata belak Oh. tiwas tak undang-undang tukang sulap ya ana loro dia mau orang gawa Ya kotak sedang gawa apa sulape mana barang alas wer bocahnya mau mendibai kang intil bae toli uruan bae kinki ana wong ngomong kan kaje bocah sing cilik kaje gawan genades iya sing penting mangan disangka gawan genades awas kotaknya kosong maning ya bu ya awas iyo awas sepisan maning lamun delengaken sulap iya sekabeh para penonton matanya aja ketip-ketip ya iya awas belak kayaknya orang semangat kenangan kalah yang tuh wer aja sembarangan bagian kotak pun bentuknya blesak alah ayo roti Jepang iya kang Dok, ki mah khusus kanggo wong wadon sing wis dewasa. Kok kan lagi ketekan tamu sing tanpa diundang. palsu Iya, ditambal karo kuon, ditablok karo kuon. loh kayak temen bong Akeh temenku nih, dene wong kene pada bocor tak pada bocor gendenge iya. Oh, siji sewang. Lah panitia jaluk banyu je. Wong sulape pengen minum je. Iya. Lamun anak mah iya. Lamun anak yang gedang. Ayo, gedang sepek digawa meneh. Kanggo main sulap sok. Iya. Jaluk banyu aqua karo gedang. Iya, sok. Gedang apa bae? Kumis tipis nampak manis kumis Awas. tipis Awas. gawe ke Alon asal kelaku. kumis tipis gawe ke pikat ningan Remet dia asal si kelaku. kumis tipis gawe pikiran malaya Kata titi uga iya kang hati-hati. Gone jalanaken salah sawijining sulap mabuk mau. kebaya Saiki wababu. apa Jokot salah sawijining kertas kang beraneka warna. tetemu Warnane ana sing ijo, ana sing putih, baik ana sing kuning serta ana sing abang. sandi ora disangka si kumis Iya dong. Awas. aduh gawe gemeter nindan Awas, kepisan maning. Iya, jaluk banyu gedang anak beli je pak. Jaluk gedang sok. Sa efek pakai gedang apa bae? Kanggo main sulap. Sok, ayo. ati Sok. Iya. rasane Sok gedang apa bae? Pakai cilik-cilik kah? si kumis tipis Nah, bagen ki. Jabur pasar ya orang mantap gaji apa? Diotek dingin dibuka dingin. Iya. Awas. Paluar istana ya. Apunten.
upami ningalikeun sulap tocana paluargi sedayanya kekenging kisep-kisep ya ngomongnya dicampur ya ana bahasa Jawa ana bahasa Sunda Campur bayar. campur aduk hampir bisa kabeh hampir ngerti kabeh iya diweken ning apapun ya oh iya gedang bener pakai kecut rada manis iya padahal kecut ya orang mantak jadi apa Melayang si kumis tipis gawe sun mabuk kebaya iya boh gedang wis tekoce nah awas delengaken ki iki sulap awas tapi jangan iki lamun delengaken sulap gawe sun iya sekabe para penonton matane aja ketip-ketip kapan bae waktune ketemu awas iya oh kapan bae loh saiki kertas teko bom kertas wis terbakar kertas wis teksun iya delengan awas sawisé kertas mau dibakar sawisé kertas mau diobong saking abune arep tekangan kok aduh alah ana isine aduh ana wirenge gawe ati rasane bahagia iya delengan si penonton kabeh padahal nembe bae wabahku kumangan gedang ya kok kenapa saiki dhewe kene mangane abune kertas di ora bisa bedaken di panganan di sing dundung lah awas kok endah bukannya sama di warak apa iya beli percaya orangku ayo sirah lo endah orang tanggung jawab percaya beli iya orang bukannya siapa ayo sirah kalau lo tenggo ayo sirah di warak apa si kumis tipis jadi nyanggrok ning gorokan jadi malang ning sedure ning gorokan tipis gawe tolong kang lawer panalika ketandu si kumis tipis aduh kang lawer das rasanya puyeng rasanya melilit aduh sikil pada linu gawe sun mabuk kebaya kapan bae waktune ketemu manis kapan bae waktune kesane awas hati-hati koma ora aja wani-wani niru-niru adegan permainan Sulawesi aduh karena apa? Ini cukup berbahaya silet semono landep-landepe silet semono lansip-lansipe oh iya ditokakan nih gawe iya ati cangkeme wabahku rasane bahagia awas iku nembe bae wabahku mau ngetokaken salah sawijining silip kang semono pirang-pirange metu ning sajroning cangkeme saiki wis mangan gedang maning bae biasane makin nubu bapak gedangku rasa efek bisane mah dhewekane ku 5 tundun untuk kabeh kenang dhewekane ku iya awas ora muruh geni disulut maning diobong maning dibakar maning tipis gawe
tipis Berat, berat. mabuk kebayang si kumis tipis gawe pikiran melayang Biar si kumis tipis gawe tun mabuk kebayang Oh, majikan nok. Iya. kapan Iya, bae majikannya Weri. Iya. Mama Wis kesuhun, pagi, alhamdulillah. kapan Majikan bae si wadon. Mama pagi, Tinggal majikan si lanang durung tengah. Mama pagi. Oh iya. Orang Majikan tua, bapak tuane durung pada tengah. Kumisnya Pak Mama Pak Isna Iya. Aduh gawe Ayo, juara meninggal apa jari kita percaya beli. Iya orangku. Ayo sirah. Tadi kelolotan meninggal. Kita maya Mama Pak Isna orang kena diwarai. hati Anggur-anggurane. Oh, majikan tuane tekan Majikan tua. mau si sing kumis yen sing tuane. Nah, tinggal kakine. majikan tua Tinggal majikan lanange. majikan anak durung tengah ya bang Ayo tuh, aku kelawen. tua Bune gawat temen. Iya, Pirang gawat. puluh meter bune majikan tua majikan tua majikan tua majikan tua Iya. majikan tua aku majikan tua Sing Majikan paling tua. Iya. Waduh, wabapung. Iya. majikan tua Senajan wabapung iki ya. majikan tua Permainan sulap ngasiake masih pirang-pirang. Mung karena sayang waktunya ya wabung. Sedelak paning wancine arepan maghrib. Mulane semono saiki wababunge. Ayo mudun ya liren ya. Liren ya. Baik hadirin yang berbahagia, marilah sudah perjumpaan kita di kesempatan sore hari ini. Karena waktu yang tidak mengizinkan di kesempatan sore hari ini, putra kita ada seperti adik kami hari. Berakhir topik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios, dadah.